ngoten. Mboten oleh. Wayat muna padha madha. Sapa si menungsa man wong yukhalibum kang nulayane sapa wong marang menungsa wayu nasiku mituturi bagus. Dalan dimusuhi pidinihim dalam agamanipun manungsa. Hadza kang santri iku kalul aksar kata-katapun kalul aksari kata-katapun priyantun kathah ilaman kejawi tiyang asa mau kang ngreksa ing wong sinten Allah. Sing umum ngoten lho Kang santri kejawi tiyang sing diresa Allah mboten. Bener salah. Senajan dulure dhewe salah. Dadi pawajaba mongko wajib apa iktirazu ngreksa. Patahawudhu ngreksa wal iktiyatu ngati-ngati pi jamil umur ing dalem kabeh perkawis Kang santri. Paina zaman mongko temen setuning zaman niku matlurun kepitnah wa ahli ning zaman. Sakniki ngarang kitab Nasaihil Ngibah Nasaiki Diniyah niki anil haqi saking kebenaran nakibuna padha mlempeng. Zaman kakarang niki ahline zaman kata ingkang nyeleweng ila masyaallah kejaba priyantun kang dikersane Allah dikai petunjuk Allah minhum saking golonganipun manungsa kala wau wahum tetapi tiyang ingkang diparingi petunjuk kala wau al-aqilun kidik sanget Kang santri. Kidik sanget sing demen kebenaran pancen kidik. Mbak Lam, kula aturi kertos sampean ana pripun teng setune alus. Walut palan tegese alus, alon alus wamun jani batal goldoti ngedai wadak. Kasar wangan pi bengis islu iku aslun kabir pokok ingkang ageng pi kubulil hak. Niku Kang santri sampeyan belajari ati pun ngantos angkot. Ndak nrimo kebenaran. Aman belajar halus neng tumanjane teng manah pun wangkot nrimo kebenaran niku pokok Walik kula aturi netepi sampean Kang santri bidalika kelan mekaten alus sing adi ngininggalne kewadakan kewangkotanipun manah purun nerami dateng kebenaran kala wau aman sartane tiang amar tau kang perintah saman dateng tiang au nahe tau to nyegah saman dumateng tiang au nasak tau to nuturi bagus saman dateng tiang minal muslimin saking wong Islam tutur sing sae vaksin kula ni bagus ning sampean asiasata ing taktik cara politik carane piye ya lho dhisik dilus ndak kena dilus nah kasar ndak nang ya wis gugur pizali kan dalam mengkono-mengkono nekane perintah nyegah marang kemungkaran wakalamahu ngomongi sinten tiyang kala dumateng liya kalian ngepi niku lek ijen walinin alus lau kedhe tiyang janiban ngedoi dateng wadak wafat kulaturi ngesorne saman lau dateng tiyang janakane ing suwiwi sampeyan bau loro pun gumbedhi wae narip mongko temen satune alon mapakara kana kang ana apa si alon pisen duwe wiji-wiji makanan ndak ana apa si alon pisen wiji-wiji lan jana kejo maes-maesi apa alus dumateng se walan sak pun ngantos napa sampean minsae saking wiji-wiji ngunek-ngunek ila sanau kejaba ngelekaken apa ngunek-ngunek kala dumateng se kama kados keterangan kala kang paring dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam wa qoma qala Allah taala kados ansulipun paring dawuh sinten Allah taala li rusuli marang utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupanipun dawuh Muhammad Pabima rahmatin mongko kelawan rahmating pangeramu
mongko sebab rahmat minallah saking pangeramu lintang alono sliramu Muhammad lahu marang umatmu walau kunta lamun ana sliramu paudon pada golidul kolbi kasar ati lampar du mongko yektine bubar sapa kaum min kholik saking kiwa tengenmu bubar. Belajar ati sing alus nrimo marang petunjuk. Wa qalu ta'ala dawuh pandikane Allah taala wala takunu kalladzina tafarraqu waqtalapu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Wala takunu aja ana sapa sira kabeh wong mukmin niku kalladzina kaya wong akeh tafarraqu kang padha pecah belah sapa lazina rupane Nasrani Yahudi. Waqtalapu padha persulayan sapa lazina mimba dima saking sausing perkara jahum kang teka ing lazina opal bayanatu kepertelan dawuh pandikane Allah. Nah nyegah sinten Allah saking dawuh wala takunu kalazina tafarraqu waqtalapu mimba dima jahumul bayan kala wau minallah penyegah saking Allah li ibadihil mukminin dateng kaula ingkang mukmin ngene tasabi aja nyerupani bil mutafariqainil mukhtalifain ing pantan loro kang padha pecah belah karone rupane Yahudi Nasrani. Wis senengane Yahudi Nasrani aja kok tiru. Pecah belah kuwi lakune wong Yahudi Nasrani. Pidine menem agamane pantan loro min ahlil kitab. Awes sabar. Wong sing seneng pecah belah kuwi pancen terus terang men niku rekodayaning setan. Setan didhawuhi dening Allah nama yurudi syaiton ayoke ngabainamul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah. Ayo pesine ngarepaken sapa setan. Yen to nibaken sapa setan ing manungsa sesatron lan bencen-bencenan niku. Niku rekodayaning setan. Mula wong mukmin Allah ndawuhi mukmin kowe aja kaya wong pantan loro pantane wong Yahudi Nasrani wa ulaikal ladzina ikhtalafu bidihim ya wong Yahudi Nasrani wong akeh kang padha persulayan agamane lahum tumrampe wong Yahudi Nasrani kang padha persulayan azabun azim siksa kang agung pas takzom kang santri kula aturi milang-milang ageng sampean rahimakallah. Muga-muga ngasih sampean sinten Allah jidan kalih estu Kang. Ngazaban ing siksa kang didhawuhne Allah kowe aja persulayaan. Kaya wong-wong Yahudi Nasrani wong sing kaya ngono kuwi diancam ulaika lahum azabun azim. Lho, niku sampean estokne Kang sampean wilang-wilang gede tenan angsalipun dawuh Allah jidan kali temen azaban ing siksa samau kang arane ing siksa cinten al ilahu pangeran niku lho al ngazima siksa kang gedhe al ngazimu kang agung ngaziman siksa gedhe tumrape wong padha persulayaan diancam siksa kang gedhe iku amun ngantos sampean sepelekne wah iku wis didhawuhne njung labi pitah dadi 73 lho niku salah ngelek sampean salah mendet salah. Bata pakar kulaturi pikir-pikir sampean bin dalam dawuh pandikane Allah lanju. Kulaturi nyelametne sampean binafsikan pribadi sampean min saking siksane Allah ingkang ageng disebabne persulayaan ngajeng kala wau. Wadhalika dene ute mengkono-mengkono bisane kula sampean slamet Kang santri mboten enten margi kejawi bi mulazimatil kitab was sunnah netepi dawuh Al-Qur'an lan hadis. Gundilan dawe Allah lan Rasul wa mujani bati zaik lan ngedohi marang nyeleweng bal bid lan bidngah wal aroi seneng padu al mutalipati kang dadekake persulayaan wal ahwail muqtabariqati lan hawa ingkang seneng persulayan pecah belah. Wa'lam ngaturi ngertos sampean anau tamang kelakuan kama taparoko ahlul kitab kaya oleh pisah sinten ahli kitab Yahudi Nasrani. Waktalapu padha persulayan sapa ahli kitab pidini dalam agamipun ahli kitab pakota parokot teman-teman pisah sapa hadil umat iki lah umat Muhammad. Bener kan? Umat enjing Nabi nggih pecah belah.
Wahtalapat persulayaan sapa umat Muhammad aidon kale malih ngalama mitur dawuh akbaro kang weh werta bin bau sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.